joki. Ya, tong dua telok empat, tong dua telok empat. Sehat, sehat, sehat. Aduh, senam. Lari pagi deh. Tong dua telok empat, tong dua telok. Yo. Ngerti kok dek sing tukang ngendang iku nek aku sendirian. Nek aku iki pisan bebas man mangkane ngetek kae sing ngendang iku. Ya daripada ngelamun ditinggal bojo. Koyok modele baseman sak gudang nek gelem tak turuti. Koyok menang-menang dhewe lanang dhewe mutung 6 bulan ndak ketemu ndak patheken aku. Aku nek gak ketemu job iku pusing, tapi nek gak ketemu basman gak peduli aku. Iki ana pengumuman ana kerapan sapi ndek Madura ndek Pamekasan. Biasae bojoku cak basman sing melok kerapan sapi. Tapi saiki nek tak ambil alih ae wis. Wong basman minggat gak ono, aku dhewe ae sing. Jarene panitia, nah. Nek bine tak oleh melok kerapan nah. Aduh, punten ten pelaturane, Pak. Boten enten lakan. Pokok lak kerapan sapi. Ya wis nah, gak apa-apa wis. Sing dadi lak akale, Mas. Ero pernah ya dene ya nek aku tukang joki ya. Lah ya apa 6 bulan gak joki bojo, joki sapi wis. Kula diakal nggih, tak akal sapi kula tak jenengno Brentik. Eling-eling enten riwayate sapi Brentik, sapi kula wedok soalé. Kabeh musuhe sapi lanang-lanang, Dek. Waduh, teger-teger gede-gede, dojo rajot, ganteng pola. Tapi sapi kula mboten. Kula panjen milih Brentik niki ayu Brentik niki. Kula wedaki sak kilo tak lereng-lereng kali kula. Aduse lenga wangi, Dek. Lenga wangi niku udel konyet, udel konyet ya apa. Sak botol niku kabeh aken kabeh, buntut-buntut sampai sikil gak kari, Dik. Kula kei benge sabang. Kula wedaki abang. Waduh pun melok-melok pendeke. Kula celaki padahal sapi niku lamun koyo celakan, kula celaki malih niku. Cek ketok kereng ngeten karo kula. Pun jare wasit. Nah, ayo nah. Nggih pun kula nomor 5 mawon, Pak. Wis. Pas musuhe Dek sapi nih, aduh menyala niku. Dek gak salah setan kober jenenge sapi. Ganteng nah. Tapi kula pun ciri lokasi iku lak setan kober gendakane Brentik tak kono. Wah, tepak iki Dek. Aku santai bareng setan kober iki musuh ambek Brentik, aku tenang ae Dek. Wasit prat-prit, ayo mulai. Kula tenang mah prit. Pun mlaku kula santai mawon jare wong. Nah, mangkane nek bine jokno ora kerapan nah. Lho tapi kula setahan tenang mawon. Bareng rada ado, pun ado kali niku napa setan kober kula suwiti. Wong jenenge setan kober noleh. Lho kok kaya suarane bojone aku jarene. Ditoleh kok Brentik mburi dinteni mbek setan kober. Alon-alon, Dek. Wah, ini kesempatan yang baik buat saya. Langsung Brentik tak cablek blak ngono lebih setan kober. Ngak longok sing jokine setan kober. Oh, pemarlena nakalan niku ade asal ngak sing muni mboten Brentik nih sing muni niku marlenae jare. Pokok kula pun nomor 1 lah anse, masih kepake napa-napa kula nomor 1 pun menang nomor 1. Waduh, mungkin niki Cak Basman krungu mbeke kula nek kerapan sapi. Enak niki kula tak ngiling sapi mawon sik nggih. Waduh. Dong. Tidak peduli, tidak ada laki-laki. Pokoknya saya harus bisa hidup ini. Belajar mandiri saya. Lho lek elek kula niki anu lho Dek, ikut persatuan apa niku? Himpunan Wanita Karya. HWK kula. Tak ngidung ae Dek timbangane kula ditinggal wong lanang ngelamun sing mboten moten. Aduh, lak engken yo nopo. Iya.
Ampun kapra mong kuwi reng matur ngarap sampean sareng deket tangket mun sampean aduh sapang niki sing gak katene kang dut entak. Wis kak kesel kak sapine nek kula mboten kesel sapine niku kesel punan. Ngeten iki lho. Kok Cak Basman ro bingung mbek Dek. Nggih saestu. Bingung niki. Enak ngeten iki kok ketemu kanca-kanca napa? Ngeten iki kula wis paes tak model sakniki kula. Masih wek tuwek mboten peduli tuweke kula. Eling-eling dinyek kali wong lanang. Rambut tak berbagi teng kapslon. Tak bikin keribu kaya nona 17 tahun. Basman nek ketemu cek kepencut nggo. Aduh, masalah. Bek, kono iki lha apa, Bek? Kono aja kumpul wong ngene-ngene iki. Lho, Dek tala. Iya, tak rungono kok nyanyi apa, Bang? Menghibur hati, Dek. Oh, nyanyi ereng-ereng Gunung Arjuna. Lah apa? Ereng-ereng iku lho, Dek, ereng-ereng sampe. Oh, sing mari menang iku ta? Heeh. Kono mari kerapan ta? Iya. Oh, peno gak peduk paman. Oh, lah apes gak ngereken pamanmu sak masuk buku wis 6 wulan iki gak mulih. Mbok ba minggat banda karo jawane. Pokok aku sih tenang aku wis. Iya, sing penting nyambut gawe dhewe ya. Iya, wis gak bingung-bingung. Paman gak bener ditutno lak melok kejelongo, Pak. Iya. Bener ya melok pamanmu ta? Gak wis suwe aku gak kompeten. Oh ya Aku boleh makane lho peno ponakane pamane peno. Aja melok-melok pamane peno rusak. Iya, ketularan wong. Iya, ketularan. Kadang-kadang muni kepethuk kepenek, ketokok ngono. Lah iya. Aku lek peno nyanyi apa ereng-ereng sapi. Ereng sapi. Eling sapiku. Apa? Sapine peno apa? Pacarku biyen lho. Lho. Duwe pacar sapi? Sapina kok. Oh, Sapina. Sapi. Sapina jenenge ngono. Pacare peno jenenge Sapina. Ya perkara sapiku sing dhisik lak kon ngedol, aku lho eman, sapi putih tak ijolno oleh Pati tak ijolno sapi abang. Sing kari iki perkara sapi ijo iku lho. Ono sapi mak ijo, Dek. Iku lak gaene kum-kum lumuten Bek ngono. Makane, Dek. Mari ngono tak dol, saiki pisah perkara njaluk arloji. Peno kok ijo? Njaluk arloji? Arloji gak sono. Sapina iku njaluk arloji gak peno tukokno ala, Dek. Regane piro arloji? Tukokno sing otomatis iku. Otomatis. Otomatis 2.500 wis oleh. Ketok lapela kembiar wis. Wane sing iku lho Bek, awet sing batu swidak iku. Lho, ono batu swidak, Dik. Ya ditambahi dhewe. Tambah watu pecelan apa ngono. Kono iki gak kangen paman ta? Wong ditinggal sing lanang mesine susah. Kok penuh seneng-seneng. Lah apa, Dek? Kadhe lak durung pegatan sih. Lho gak pegatan aku babat tak umbar. Lapo susah-susah. Makane enak peno biyen gak dadi ambek aku. Aku ki masih ditinggal lanang gak bingung aku. Pokok aku iso dolek sana mangan dhewe tetep jalan lancar dodol juwe dodol nongko. Lah apa bingung-bingung. Iya tapi ya pikiran Bek, lha paman iki apa nasibe? Nasibe? Iya. Babah. Aku iki ngene Bek, jane aku wis kepethuk karo paman. Lho mbelani wong pamane panjenengan ponakane padha ae.
Bareng tahu petuk peno jare teko doan rambut peno saiki di Pulau Soro, pol koyo jaran nakal. Ya apa lah, pernah lo kok sengak ngomongane Lho gak ngono kok tambah Iki nom. model saiki, model rock. Kok tambah nom? Lo iya nom rambute. Iya. Teko mburi kok cicak rawa. Ngene, paman nek ponakane setel panjene. Tapi lek wong ijen gak dikenekno pancen ya kurang perhatian wong lak kurang. Iya, nek ngene lak menarik perhatian. Sekira wong petuk sepisan iso kayal-kayal iso getepuk-getepuk. Apa aku tahu wingi Dek. Ya, Nggone pasar Pabean. Iya. Delok teko mburi sangono gadis Sweet 17. Waduh. 17 tahun ditelok ditutno Iya. ae. Belum titit barang tak tolek lo wis kae hujan. Iya. Aku dak kehabisan akal dilakno kayak masih kewu tahes jo tak ngono. Iya. Kon Iya. tak kandakno kartolo kapok pamane ketemu pamane Basman Ya tak ngono. gawe malangan ae tahes jo ngono. Iya tahes jo tak Wis. ngono ae Dek. Kan ciri jo aku iki. Iya, paman ngomong aku, jane wis kate nang mule saking wedi mbek peno mbek. Saiki nduk gerdu. Heh? Dadi hansip. Iku klambine celanane entek, saiki kali Ya, Pan. sarung rawak-rawak embun 6 bulan. Ono peno lho. Peno iku aja atik ngono lho. Mosok ono pamane sarunge ro arawe iki jar ngono. 6 bulan iki ya golek penggawean gak oleh lah, bingung ae ngono lho. Dadi mulai awake rusak saiki. Nemen rusake. Belunge atos. Lho, kat biyen lho nek belum iku atos. Kano daging entek kari belung tok dek iki. Aduh saknone lho. Lah mulai lek sampean duwe rasa sakno, paman iki kate mule. Wedi lek sampean gak muring-muring, paman iki ngajak balen ngono lho. Apa, Dek? Ngajak balik. Ya balen tunggu dulu lihat saja Loh. nanti. Lho sampean ben nak ngajak balen ta? Lho nek balene gelem tapi ndelok modele dhisik. Iya. Nek dandanane angel aduh gak balen lho. Tapi sembarang isuk foto kok. Loh, Kaget kok mulai ono sing kalong aku lak bingung nek dandani. gak ngono. Barang-barang sing dhisik ku isuk foto cuma dek iku ya ngloro ati kate nyambut gawe lah, gak oleh penggawean awake sampe rusak tapi sembarangi jare gak kedol ngono lho, Be. Temenan lho. Iya. Nek digugu peno lho. Wis ta, lek panjenengan peno gelem nrimo paman kok tak culeke. Lho. Anu, Ya apa sih? tak celuke ngono lho. Saiki ngene lho tak deloke dhisik perubahane ya apa pamane. Celuk ta? Iya celuken wis. Tak culek ya. Iya panjene setel ponakane. Ole ale. Ole ale. Aduh dole ale yo. Wong wis janjian ngono ae mantan ono man kono tak kei kode lah ngono. Iki main keplokan Be, lek gak dikeplokin juwat iki kok. Oh model kerajaan. Lah opo ae kok niku, lah opo ae. Mang jare kodene lan ono plek-plek moro man. Ate ole ale yo. Sano Tarsan aku. Lho ya, Be. Rusak nemen paman. Aduh. Ya apa tambah Oh, dingkluke nemen. pamanmu kok tambah nglentruk ngene lho. Tambah dingkluke nemen iki. Ngomong ke sapa kon Ndak niku? tau mangan vitamin blas iki lho. Ngomong ke sapa kon niku? Wong lanang jok cemacem. Aduh mek lap kelop notone dol. Lho, pancet ae. Lah pernah jare ngongkon aku ngrunding bebek, saiki wis dipethukno peno sawangan koyo gak anu. Lho, ganti sawang-sawangane ngono, delon potongan kok bekelen ngono. Ya Apa ngene iku ya apa pamane? Jopone, Pas jopone. ketemu wis ngenyek ngene. Iki ngetok-ngetokno nek awakku seger waras. Gak kaya peno. Apa? Peno atine peno mbok grogoti dhewe. Aku mbok tinggal mentet tambah bunder. Peno delon sak piting. Aduh Tambah masa rusak. kasihan. Wah. Waduh, omongin sapari tiga kasihan. Oh, apa nada? Tak delok toko mburi potonganmu. Gawe potongan kolepsu. Wah, tuh rambutnya jerongkok-jerongkokno rambutnya. Wah. Aku saiki Cak Basman gak kentekan Aduh. nakal. Kepara wong lanang tumpuan saking aku gak gelem, tak Loh. ke aksi tok aku. Delon Terus- roku saiki atik suwekan kiwa lho. Piye Daya tak tarik. timbek peno. Iya. Aduh, ngene ndak oleh. Saiki aduh pasang aksi aku. Saiki kan zamane iku Kak. Singkong ambek keju. Masih pasang aksi tetep kayak ngono potonganmu kok Tak endi. jaluk ya, Hah? aku duduk tengah-tengah. Biasanya wong gak kepethuk 6 wulan iku ya. Ya apa? sih? Ya Iki apa? kepethuk kok iso pecowan ae iki ya apa lah. Kok lak krungu dhewe nek paman dihina. Ayo. Nelongso atiku nek ngene aturane. Waduh. Heh? Keronto-ronto atiku. Saaken Sawangane koyo wedok dhewe. Waduh. Aku tadi Ya mana, apa Man? lho. Saaken delon rek. Aduh. Loh, Kasihan temenan Biasanya gak pethuk dek. 6 wulan urung gapik ngono lho. Lah apa? Rasane ngapyo. Kono karepe ngapyo tapi sungkan dek. Aku gapyuk. Lah Loh. dibyuki lah ya gulung Ngene komeng lah lho, aku. iku pamanku kalah isin sakjane kok aku gak digapyuk dhisik yo, kok gak digapyuk dhisik lah Sawangane. Paman iki wong lonang, wong lanang, sawangane Pernah dina. kurang ya apa, Hah?
Wis balen, modelmu. wis petuk wong wedok iso kaya kesemek ngene lak wis seneng sih. Lho nek balene balen durung pegatan. Tapi nek ndelok ucapane koyo ngono lho. Nelongso atiku. Ngelongso apa? Sawangane sono paribasane. Apa Cak? Sri Terus. gunting jalawu. Waduh terus. Sate kambing sekali jemek. Waduh. Gak pusing perkara iku. Iya, Pak. Wong lanang milih tanding jemek. Oh. Oh, to. Lak kudanan iku jenenge. Ah iya sawangane koyo bebekmu tok wong ayu. Rek, iki ngono gudange paribasan, Pik. Baba wis. Karepe masih ngoceh baba wis Wis Arno. melok gedhong pirang-pirang tahun dadi. Gedhong apa kan iku? Wah tolo iki waduh omong kurang ajar tolo iku. Gedhong. Peno kalah paribasan Pik iki. Oh. Peno muni Dek, gak serok, gak sudil. Gak serok gak sotil. Iya terus Cumplung bekatokan. Cumplung bekatokan. Waduh Aku gak melok gak kentil. Aku gak melok gak kentil. Ayo cumplung pangan bajing. Oh apa lho boleh ngajangi ombe bebekmu kon iki. Niki ponakan jenenge ponakan temen iki. Dadi sabar ojo sampe anu lah gegeran maneh wong gak tau petuk kok ngono mbok ya sing mesra. Sabar sapa? Sabar waktu tulis. Hah? Nyeluk ya Dimas, lah kene nyeluk Kakang Mas lah apik ta. Ya kita lho Dimas. Iya. Oh potongane koyo Mbak wis gak aku Ngene Mbak iki ngarani. lho, aku gak bluder koyo biyen. Aku saiki tenang santai aku saiki. Bapak pamanmu sing ganti bluder, aku pokoke tenang santai. Saiki tambah lemu saiki, tambah Iya, tak umbar lemu. santai aku. Nek dodol buah-buahan nek sing tuku arek 6 pringas, pringis. Ngono Goyang. temburane sik diterusno. Oh, kalau wong dodol goyang. Rasamu nek gak pringis-pringis, Cak. Ate mingkem ae, gak iso tawa, gak payu dagangane. Oleh ngono pirang-pirang dina ngintip ae. Kok jangan ngono lho. Ngono jare nemu. Wis ada mengira wisan, mengira Tak tinggi aja nek kalau tuku goyang guyu. Peno 6 bulan ku nandi ae man. Kok Loh. gak nyaman Kendani bebek blas kok. ku nandi. Aku yo ngalang-alang jagat. Wah iya. Tak nonton iku. Ojo, iki yo apa persoalan cilok aja sampe. Iya, terus. Dadi persoalan cilok sampe gawe gedek. Oh gedek. Oh gede. Aja gawe gede. Oh, gede Padha ngono. sing sadar, Bik, peno ya ngono ya. Lah nek sale paman ya peno. Ya saken sakjane lho. Lah iya. Wong apa iku munggah umur lak saken ah. Wis usia senja. Ade kakean macem. Lah ya anake wong ijen gak kaya wong lorek, Man. Wah. Wong loro. Wong lorek atakno. Lah ya wis, ayo sing enak ngono, ayo tak syuting. Ayo sing Oh, enak. apa syuting iku? Lah apa? tak Ngene sejeni. lho Cak Basman yo. Saiki Iya, peno iya, gak iya. kakean macem, gak pusing-pusing wis. Iya. Ngono lho. Paman rangkul. Pernah. Saiki aku nek delok modele pernah kesaken. Ngene lho Cak Basman yo. Aduh, iya, Aduh apa, sakno apa. rek Iya, kali apa, lu apa. ngelit deh. Ayo tak dusi Cak Basman. Saken ayo Cak Basman, tak dusi ayo. Ya apa lho ngono Padha iku. sadare ya. Iya, Iya. Dek. Aku ijenenge ponakan lek ana wong tuwa Wis gak apa-apa wis ya. Ya lah Aku ya. tak Iya. wadahi cek gak karet-karet. Betul, apa Ya diwadahi apa iku? diwadahi gak cukup. Sing barang rusak digenano maneh. Wis, Ya. padha nyari sepuro. Iya. Rukun. Iya. Sapa iki? Hansip. Sabar. Apa? Oh, cari. Kan dikonco arek Ambon ah. Arek Ambon. Lho, lah peno sing golek kamar iki sing golekno. Kamar Loh, mesofa. oh iya. Ini biyen jenengku Sapari. Ya, saiki. Saiki tak le Bambang Siswanto. Oh iya. Model kan iku ri. Tapi lha belum muni ngono kaos teko. Waduh, malah apa ngelumpuhi? Lah iki ngrunding balekno perkara Ya nyewa nika kamar. lho. Terus geger sih Oh, balik iki. Aku dikabyuk lek perkara kona. Mulai salah bener dhewe ta. Apa? Saiki masih ana ngene aja dinut maneh lho Cak Basman. Iya, Rame apa? maneh. Iki aneh Wis iki. mulai berhala teko maneh iki. Taholo iki bekecil Iki iki. arek endi? Hah? Arek endi? Arek petekan. Arek endi. Nek takon ngene gak ngaremo lho, Oh, tapi aku bojo sedang penai. tenang. Oh, karang ae. sibutku ngono lho. Tenang. Buk Marlena ta. Iya. Iya lah dia. Pangling. Susuke balekno. Wes gak krungu kon nyanyi jerit. Iki Oh iya. Ono nyanyi njeret kon iku lho. suarane lho kemlenteng. Ayo. Kaya Iya. kenceng kita. Wedok-wedok melok kerapan sapi bareng. Kalau teko nyambut gawe, sial lah nyambut gawe lo. Apa? Ya apa nyambut gawe hutan-hutanan golek wedi. Heh? Nyambut gawe golek wedi. Apa dalam arti apa? Apa ya apa sih? Nek langsung ngono langsung. Iya lah enak. Hitung gledek cilik iki mek 2000. Iya, bener. Lah aku nglumpukno wedi ki oleh 3 kebek. Iya ya terus. Tak lumpukno pinggire kali. Iya, Tak kenek iya. ya Iya. laine awak. Apa? Udan teko. Iya. Bareng kali aku wedi tak delok. Wedine balik nang nggone dhewe-dhewe. Sesuk nyambut gawe yang ngono nek gak cocok yang ngono. Gak apa-apa. Memang perlu nih lah, mbak. Nek cocok ya golek penggan liya. Iya, iya. Ya golekno sewan won ta apa lak iso. Oh, aja lo balik maneh kok iki lho. Kok Oh, ngono iya, ku bener. Tapi aku dagang ya, dagang. Waduh enak Iso tekan. bakar.
Enggak ya dagang. Makane awake saiki lemu subur dagang. Lemu padha karo peno lak dagang ya. Iya dagang iki. Pancet dagang buah-buahan kok takon Oh, maneh. juwet-juwet barang. Iya, jeruk, ya jambu. Nah, ki yo Nongko. borong-borong Apa? wong butuh-butuh. Apa butuh apa? Oh, makelar. Iya makelaran. Oh iya, gak apa-apa ya, gak apa. Sama gak mangkel sepeda rek. Iya, iya. Malah koyo umuk lan. Iya. Iya, Kak, ya terus. Ya iki apa tandur-tanduran aku lak sosok nebas ta. Oh, iya ngerti aku lho. Apa? Nebas tanduran iki lho. Oh, nebas-nebas, Iya. nebas cak nebas. Lah iki aku ape perlu peno, Bas. Oh iya, apa iki? Jangi dodol po. Oh, dodol po. Iya. Iku lak tepas entek ya kan ya. Yo iya. Iya, ya bener ya. Ya tapi jek sak wite sak oyote, engko cek cukul maneh apa. Man, engko Oh, lho, nebas sak oyote. Pak diketok wite ngawur ah. Ya woe tok woe. Ya woe tok. Lek tukang nafsir bebek iki, lek wong lanang gak sepiro teliti. Iya lek apa, Bu? bebek. Pirang wit cak, pirang wit. Mek 10 batang. Lu batang wit ah. 10 wit. Lah iya kan iki hitung batangan. Iya, wit terus. 10 wit, batang tapi wit anu po gadung. Wah, enak nah wis. Kadung kabeh. Oh iya. Enak nah wis nah. Saiki porongane piro, Cak? Biasa kok tukune aku 500. Kabeh 10 batangku Iya. 500.000. Iya. Aduh, kelarangan. Kok kono iku durung ero. Wah, iku apa? Oh, jare po gadung gak royo apa? Aku iki gaene dodolan, kulaan. Nah, tapi aku kan butuh saiki, Bu. Lek cek ro buktine pencite gonene sak tomblok dhisik. Contoh. Apa? Kok niku tak aku iso Biasa menek. ngono lho, Lah pengen iya, iki Kerujaan. contoh. Iya. Saiki lek gak percaya lek gak ono buktine ngono lho. Saiki ki macem-macem jenenge buah-buahan mesti bawa contoh sitok. Kakek tengko iku gadung malih. Tak rugi ya. Ya emang wong durung tuwek nemen jek kemampu-kemampu iku. Lho wite ae nek woe gembel ya ayo ditabrak. Didelok lah. Mulane lek ono buktine iku gampang. Lho kuwatir apa? Lek ono gadung kepuntir barang iku. Weh, Apa gadung kok gadung kepuntir? Gadung kepuntir, wah apa katole. Oh, gadung malih. Lah cerita iku nek gadung kepuntir. Oh iya. Iya, Ini gadung ri malih. gak perkara poh tok lek paman iki. Iya, iya. Masih bebek gak poh tok, masih ono dagang liyane. Pomono mik-mik sing rada rewel-rewel. Lho, kon iki masalah kon iku yo apa bagian servis lah niku lho. Iku lah malah sing kolak anu kulak-kulak botol barang Besi-besi iku. gelem kok. Lho, lek sing penting lah hasil ya ri. Lho besi-besi tua gelem lah bener-bener Masih lho. ban dek gelem. Sing Gelem. dhisik pula banaji banawi. Sing Bantono. cacane dhewe Bantono. Ngawur ae kon iku lho. Pokoknya segala ditangani. Apa delok ron dhisik ta, Bas? Yo Ingin gampang. ae. Enak didelok cak. Ayo nah Basman. didelok nah. Soal ndelok iku gampang. Nah, terus? Saiki ambek paman rene ngono dhisik dhuwit Cuma- si ono pentek. Dhewe mesti ana sih. Loh, lah pene ya apa ngono? Aku. Cak, ya apa sih cak iki cak? Aku gak nggawa woe. Nek duwe aku sih ono cak jenenge wong dodolan sedia terus. Wong wedok iku gemi ambek duwe. Iya terus. Wong lanang nek kedua inti nyekel duwe Atau ya mulai. blas. Lah saiki nek kono duwike ya tafsiran lu gampang tak golekna duwik ngono nah. Iya terus ono cak. Kene sik ono, Iya. kene gampang kene sik ono. Ono piro kok ono piro? Kene-kene ya. Ono piro kok? Pira, dhuwitmu pira? Oh, kunci, engko sik ta. Ono piro? Lah iki ate ditangi ponane peno. Ayo. Apa-apa? Ono piro? Piro lo? Lah iki ono 500 Iya iya terus. Iku aku ditang wong kono 1000 tambahno 500 Mas. Lah kon iku Kok malah nyawa tambahan kon niku. Lah aku ya Ngawur ae atau kon. endi? Engko lek peno sing ngondo poh ya, engko sini kuliahku. Iya, Bisa. sama aku janji lho ya. Ya apa ya apa? Ya poe iku mek tuku poe tok. Iya iya paling Peno metok. tuku sak toyote sak lemah-lemah barang lak gak duwe lemah. Apa? Saya gampang ya. Pokoknya duit gampang tak delok barang mas-masan no malah ono Lho, to. Mas Iya. kena sing dijare Lah, mati. kok, lho, Mas apa? Mas apa? Cabu. Oh, Mas Abu. Oh, kon iku. Papari gendeng kok sabar iki. Mas mas-masan barang-barang. Lah Duwenan saiki peno ta? cari urusan apa poh iku cek delok dhisik tapi aku saiki sing ngusung ya aku. Saiki janjian man. Ya apa? Durung ya. Iya, iya, iya. Dulur wonge. Iya, iya. Penggawean dudu. Ah dudu. Lah terus Iki. Seksenono cari. Hmm. Saiki aku ngusung iku gawe keranjangan. Apa Iya. sak pikul persenan 10 biji ya apa? Lho. Ya ngono Ya ya. ya apa enteng lho isi golek wong liya iku Pikul ya apa? 10 sak pikul iku persenan 10. po iku. 10 biji. Po sik Oh. ya ongkose 3000 Lho. sian ya. Sate ongkos iki. Ate ongkos maneh. Sa- Lah nek 10 pikul lak kali 3.000 ping 10. Aku lek di Kalimantan iki sak pikul iku Loh, Lah cak aku. kok kon padanan Kalimantan. Lah nek kon ngatur kaya ngono jogruk bandari. Ngawur ae kon. waduh mecicil wong sing bandane sing wedok kok sing lanang mecicil Gak. iki tak paman sih ambek aku. Iya, Tapi tapi kok ngono sih man mbak aku. lho. Ya apa lo? Karepe ngene iki, njaluk persenan pole peno balekno nang. Pira ati. bayar pira sak pikul ngono lho. Wis umume piro ngono mbok Ini atano. aku
nek borongan iku ya borongan kabeh iku, gak nek Iya. pikul-pikulan Biasa ya aku nek kabeh. mburi. Ah, Sak pikul iku 5.000. Hah? Biasa Heh, ya. kok tambah larang ri? Sak pikul 5.000. Aduh, tak angkat dhewe mbek bojoku wis. Lho, mikul apa iku? Mikul apa kan? Mikul jeding. Wah, Oh ngawur ae. Iku urusan pok kok mikul jeding iki. Repot ah. Sapari iki dublek kok sapari iki. Ya apa sih kate kuriatan? Pantes iki piro? Iki 1000. borongan aku nari bebek lek paman lak paribasan pang lak wite kene ya. Iya, terus? Paman lak tas ae iki. Iya. Tidak ada urusan sama saya. Wah. Bebek ae ya Lah, boleh Be. kurang ajar kan lo. Tak ono lek bebek sampe gelo lak dadi Iya, iya, ciri. iya, iya, iya. Lek ngono lak sik dulur. Iya, iya, iya. Pamane ono apa jenenge gelang pudel apa jenenge kecemplung. Oh, iya. Yo yo Oh, iku tak Nek paribasan. Mas kecemplung gampang golekane. Tapi nek Mas Botong, lah rep dipatri. Dipatri. iku sambungane kok dipatri. Oh iya. Lah saiki ngene Be, Iya. diki borongan apa diki pikulan? Dadi aku Nah. nguli mesti sampean ya. Dadi bojo meneh iki digawe barongan ta apa? lha apa sih? Ngene lho karepe, pokoke borongan dek dipekul mbok diusung mbok siji-siji gak ro jawane. Kok karo teko omah ngono lho. Ojo sampe dulur iku ciri perkara sepele. Waduh, Iya. Gak sampe ciri perkara sepele. Iya, Lah, terus iya. kaku man. Iya. Mm-mm. Kaku ku elek man, mergo lak kececeng man. Lah ket biyen lho. Iku kena setrum ta iku. Mukake. Kayak pernah lek mlaku lak kaku buka wis dengkek. Oh ngawur ae. Saiki borongane piro, Be? Lek 5 wit iku. 10 wit. 10 wit. 10 wit. Iku ono pange apa enggak? Wit tok ndrujur lho ta. Wah, iki lak dicilik wit blujur wis gedhe iku. Ndelok lho. Nek sawet iku pating gem lan tom akeh, siji maneh. Lho, Tapi kok gak ada pentil. masalah kon olehmu goblok diarani pitpo iki mah ono pange kok lucu ngene lho. Ya. Lah klopo. Wis gedhe-gedhe. Pikir Ngawur gede. ae. Ya sebab iku kan mentile bareng. Iku gak ada pentil ya. Lha ana pentile ya ana gemandule akeh kabeh wis pokoke. Oh, wong po tak kok niku. Asale po ku yo. Rek ngono asale po ku ngembang. Nah. Mari ngembang mentil. Pentil. Mari ngono uwo, nggo pangi lho, Kalau pangi. sing didol ku apa sak pentile engko aku ngusung lak Lho enggak karuan. poe tok, iku kan poe iku rata. Iku nalika taun pira ya? Wah, Taun- naliko. Wis. Lho, Wis iso apa Iki sida kulaan apa ngomong napa enggak, tok iki? mentile kan metu tahun 5 Tahun piro? 65. Timbang geger mburi Buri setahun ya ini. Enak geger ngarep, Aku iya. geger ngarep. Ayo Iya. ngarepku no geger. Ora apa, lagi kira temenan kok Iku paribasan. Iya, Dadi ku paribasan. poe tok ya. Iya, poe iya. tok. Dionjaki terus kulite diguak, peloke diguak sing tak usung poe tok. Lho ya apa? Sakulite kok. Yo kita ngomong di. Lah. Sakulite. Lha dionceng Nek ngono ya. opate digawe buah Kare- dalam kaleng. Be. Baleno kecap ae. Narujaan. Tepas entek ya sakulite, sak peloke woto. Ya pengen sak tlutu-tlutune bapak gak Kok apa-apa. diimbu teko omah ngono lho, ngerti ya? Apa sak imbune aku mikul sak imbune sak matenge. Waduh sak matenge barang kok. Lho, lah ya apa Lah iki? entar lak penarak rugi ta. Lah nek mateng mbok apakno to, San? Engko tak imbuno omahku dhisik. Heeh. Terus mateng tak gono omah peno. Oh, akeh enteke aja. Aja akeh enteke wis. Iki sida dituku tangga nek gak tak kena wong liya lho ya. Wis akeh enteke wis. Tak kena wong liya kuwi soal penganyangan sak Yo juta. yo lho. yo nyangen Dik. Nah, Apa sak juta? Lho. Apa? Lah mek doroku. Aduh, ana apa sak juta? wis nyangen-nyangen njaluk 500. Disungkru ta. Iki sing ngondo peno Dik ya. Eh? Aku trimo ngusung ae. Heeh. Aku sing ngono dhewe ya, Mas. Iya peno sing ngondo aku sing. Ya lah ngusung. lo sak enung jenenge pamane peno ya Wis kerja tuwek sama ngono lho. Aku lek menek gak iso. Aku lek ngusung tok sanggup man. Lek nyungkrung-nyungkrung no iso. Ya wis aku menek, tak gak semudun aku nek menek. Ya apa? Alah wong pelem gak Kok peno menek semudun. tak sungkru. Dadi peno menek aku sing nyungkru. Dadi aku menek kok sogot. Kono jok ngajar lo nang pamanmu lo. Omongan gak karu-karuan lho. Kon sungkru. Iya. Iya nek kena poe. Loh, lah nek kena irunge. Sungkru mlebu irung ya apa? Ya Ruri. Aduh, Ero karo po ya Ruri. Mosok kliru nang ero. Dik sapari ngono mosok karo eru arek po nek gandul iki tuku po. Lupan lu gandul iku po. Lah nek eru katil. Lho bae nyungkru iku ngawur. Bek persikote bisik sing ngusung-ngusung persikote sik. Iki Lek digawa Lho nang kok ndi? pancet ae banyolamu mesti nyaluk Mulai, duit nak. dhisik ponane peno iku. Lah, Ya kamu- gak apa-apa wis tak sangoni 10 wis. Lek kurang aku angur ngusung gamelan lho timbang Lho. ngusung. Kan iku tau melu Pak Syukur aku. Gamelan Pak Syukur ketintang ta. Kan di sing ngasil lah. Nah iya wis sama 10 Dik. Iya tak sangoni 10-nya, nyalo. Lho, Wis Iya. tak iki dinyang piro? Dinyang piro? Saiki
iki ngene lho. Peleme iku gede-gede apa cilik-cilik? Nek gak sip wis aja diduwiki. Makane nek glantongane akeh gede-gede ya sip engko Wis duwike. pokoke glantong. Ya apa nek 250 wis? Ya wis. Iya, berarti ya. 250 ya. 50.000. Iya, wis. Ayo. Nyuwun atur pirsa dumateng para mirsani sedayanipun. Dene nami kula Kang Besut. Kata yang ludruk biyen. Panjenengan taban ngene iki eling sing biyen-biyen. Timbangane nyambut gawe sing enggak. Nyambut gawe nyewakno omah ya bangkrut ae. Semarai perkara geger ambek wong wedok polahe ya omah tok. Omah wis kadung tak petak-petak sampe gundul. Kan sing nyewa. Saiki banding setir aku nggarap Tegal aku. Kandhane kok. Pertanian manjane saiki wis maju adik rendeng-rendengan ngene iki. Panen sak panen ya wis runtut saiki. Mari panen pari, panen dele, mari panen dele panen jagung, mari panen jagung panen jangkrik. Ono ya. Nyambut gawe wong tani pancen enak. Tapi ya iku nek tak kandhani wong wedok iku nek kapan nang nggone sawah iku aja sampe dicokot ula, aja sampe dientup kala jengking. Wayahe bedhug kelongkongan tengah sawah. Lah wis tak kandhani nek kapan bedhug iku ana jawabe. Dek nek kapan bedhug nang nggone tengah sawah iku aja kelongkongan kudu dijawab. Tepek ana bedhug dur-dur iku ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Bedhug sali Allah si jari bapak gak apa-apa jari biang gak barang-barang. Bawang putihnya saya bawang abang nyimpang. Bawang timur digawe acar. Ludruk biyen ngono iki. Tak kandhani ngono gak percaya. Saiki malah dientup kala jengking. Lah, ngecepek kayak wak bening. Wak bening ya apa sih? Rumah apa ngomel iku? Ngame. Lho ya gak ya ngomel iki masalah nyambut gawe iki lak kudu banting setir sih. Banting setir? Setir siapa ini banting? Setir Sapari. Wah, pokoknya banting setir kok setir. Banting setir iku ambil lali. Oh, ngale. Ngale omah iki. Diosong. Gak didol. Ya apa sih omahe? Oh, lah biyen nyambut gawe nyewakno omah ta bangkrut. Gak jodoh, sampean ku apa? Saiki garep Tegal ae wis ya wong loro ya. Wis Ini mari. Apa iku gak digawe kamar mari? Digawe apa? Kerangkengi. Terus ngimu apa? Peternakan. Peternakan apa? Bedes. Bedes. Kon ngembari bakron ae kon. Lah sampean peternakan apa ya? Ayam ta bebek nang ngono? Gak iso dhewe iki pakane kudu angel. Alah, wong saiki akeh. Ya apa nek dingoni ula? Ula. Iya nek kobra. Aja, sok sing kobra. Mare perkara ae ngono. Lah ya apa iku enake kamar? Wis bapak dibongkar ae, Cak. Iya dibongkar ae wis. Tandur jagung. Seneng amen turu Tegal. Gak esuk wis bapak nek kono. Anak-anake pona-ponamu sing teko desa, mrono cek dinggoni pona. Tapi nek kamar kosong suwe-suwe nang tinggoni. Dinggoni Gondoruwut. Iya. Gak. Ya bendina kok disambangi kan gaene kamare lak mek loro sih. Engko kon turu kamar situ, turu dhewe ae. Biar lah ngajak dhewe-dhewe lah sampean sing gak gelem. Kan sing seri sing dhisik kok ngajak dhewe-dhewe. Sing gak gelem soalé aku. Ngadem iku. Ya ana selimut kemulan selimut 5. Ayo bosen sih balik kemulan selimut ae. Selimute lu kurang lemah ngono kon tak kandhani gak percaya. Aku lah wis ngene pengimut. Ngimut derek yang kathah. Kayak iki apa iki Tegalan iki lak wis wayahe panen ya. Terus nah iki wayahe panen iki banyu kurang, durung ana udan. Ya apa banyu ndalek nang jare ndi? ngene nek durung ana udan niku Iya. nekakno udan. Ngakum kodhok. Kodhok dikum. Iya. Gak udan kodhoke mati. Ngono kodhok dikum ngono. Kayak apa? Saiki wis ngene ae gotong royong nyambut gawe wong loro. Tak duwe sumur ta.
Terus umure? Lah, aku sing ngangsu kon sing mikul. Mikul banyu digawa nang sawah. Ya iku aku iso dukur iku. Apa? Wah, kanu kaso dukur. Ya apa wedongan mikul. Digledeki apa, Cak? Heh? Digledeki ae. Lho wong lho Tegal digledek gronjalan entek banyune. Utak kabeh. Iya nek kapan nang nggone embung aspalan kon niku. Repot iku ae. Tukuan apa? Saiki apa? Paralon. Heh? Iya, paralon diisene kono dilekno nang sawah. Paralon. Nang ngene Tegalan iya. Disekno ya apa lagi disekne kan mesine. Ya sampean nimbo. Aku nimbo. Disekno rono. Kon sing delok nang kono ya. Iya. Enak, Nek mbok aku celuk-celuk wis. Wes ae. Iya. Oh padahal ngurak manuk ae kon. Repot sampean iki. Ya apa? Ya wis didelok ae rono ya. Mes kurang. Heh? Mes entek pisan. Mes e? Iya. Lho, mes endi mes? Mes kono ngene asrama. Oh, tak kiwong kok. Mes kok. Repot wong tani gak ngerti mes. Iya saiki ya usume omo iki ya. Omo apa? Heh? Omo apa? Omo bojone Pak Kromo. Iku lho omo wereng coklat kon niku. Lho disemprot wongan obate saiki. Wis. Obat apa? Mun tak semprot cet ya sampai abang ya gak mati ngono. Iku lawang lah. Ayo iki jebure iki nang ngene Lamtara Gong iku ana omo iku apa arane iku? Iku lho kutu loncat. Kudu loncat. Iya, kutu loncat tinggi. Iku olahraga iku. Ayo iku ya tambah nemen iku. Sampai Lamtara iku akeh sing Iya. mati. Padahal iku gawe pakane sapi ya. Iya, kaya apa? Gapakane wong barang kenek iku. Iya. Lamtarane. Ayo. Foto. Saiki nek kapan kono tengah sawah kon tak kandhani ya. Lah apa? Lho, kok nek nang tengah sawah iku ambek umi-umi oh. Lho, sang ana wong gendeng aku lan. Lho, umi-umi ku apa sih? Supaya Kacau ketulung. iku Aku tak. mah kok krungu sampean ngomong ngono bareng. Lho, Lah apa aku nek nang sawah sepatuan. Sepatuan. Sepatu boot. Mangkan, Wis sak dengkul iku lho. mangkane aku jange jenis sepatuku gak ono. Waduh lah opo kok sepatu buta niku, wak kon. Saiki nek kapan nang ngene tengah sawah nunggu gentenan, ya. Nunggu sawah gentenan parine lho dipangani manuk ae. Lah sampean gak gawe wong-wongan. Iko lho sing ditarik wong wis oyak-oyak iko lho. Sapa gelem ditarik? Wong sapa sih kon niku? Wong-wongan. Wong-wongan. Engko aku sing nunggu. Ati mangane ngono aku apa tariken. Nang aku sing ngene-ngene. Iya nek nggo selendang sampean. Iya tapi nek kapan nang kono ya engko nek kapan apa udan. Kono aja ngiyup ndok ndi. Aja ngiyup itu gayam aja. Engko ana gubuke. Gubuk. Gubuke robo. Lho alah. Lah ana angin wingi apa? Wis ngene ae kok gampang wis. Engko nek kapan udan terus ya ngiyup ndok ngene wit kayu raja ae wis. Kenek. Aja iku wis suwe ganti gawe. Wis kon no ta melok pisan tuku mes terus budal ya apa? Iya yang delok tanduran kok, Cak. Iya, Kurang apa? saiki ngene, cepakno nggawa panganan pisan engko ndok kono digawe maman. Mam. Iya. Nggo kendi? Heh? Nggo kendi? Isine apa? Tari bondan kok kono. Oh, kon niku. Ayo tuku mes ae. Loh, Paman masih nombor. delok ta, pamanmu nek oleh borongan murah. Ya apa? Bantai irit ndisiki ya. Kok kuburan iki kok? Lah ya paman. Sebelah kuburan iki kok. Kari ta wis Dhisik dhisik. ngono lho. Bos. Prasaku kari. Ngomong ri. Iki mangane pundan ae. Lah apa kok saserono iku? Ora wit kepe gedhe mantan sakno wit poe mangan kuburan. Sebelah, Bos. Sebelah gak ngerti ya. Iya. BBC witen di. Apa ini? Iki lho. Lah iki lho, sebelah lepek. Kene iki dodol apa sih? Apa? Lho iki lak wite mangga iki. Opo mangga padha ae. Oh, kono ku. Padha ta. Padha mangga pelempo padha ae. Bebek. Nah, Apa? Ojo nang wah grombol-grombol dintut tawon Lah bener. aku cek senenge poe gede-gede. delok-delok Wis nah ya, ya wis benar. seru ya. Anu Udah mari. kok kene apa aja kambi lah. Lah iya. Dolan eceran mari wis situk piro nang paman ojo cerita. Wah, kok niku iki tak gawe dagangan lho. Iki duwe tak gawe gulaan iki lho. Kaos kaki 1003 iki.
Enak borongan lho, nek gecer ayo bangkrut. Jane aku dadi sapari ngono ngene lho, lek amre iki dhuwit oleh akeh ya. Iya terus? Ana wong tuku situk dilayani meneh. Mana tuku loro meneh maneh. Dadi kok dhuwit nglumpuk akeh lebih teko 500.000 lho. Bapak gak butuh ngono lho. Lah enak sih siji meneh, loro meneh, telu meneh. Lho. Ya wite nek kuat gak kuat lah ambyuk. Ngawur. Enek pegel lho ngawur ae. Tapi aku ya apa yang ngewangi paman rek. Ya apa nak iki nak? Ya duwe tak. Ya wis duwit ae saiki. Iya duwe ana Wis hitungan dhisik lah, dhisik dhuwur iku hitungan piro engko rugi puna iki. Gak iso diitung lho iki lho, wis pokoke borongan iki. borongan tepas entek ngono lho. Satan ngono. Iki 1000 sing Wis dadi 250 lho. iya, tapi anu ku lho woe. Woe. Sak wit iki 1000. Bisa ngitung tak Sak kon. wit iki 4.000. Wah, iku ono lek 100.000 Lah biji. iya mulane. Wong gak diitung lah yo. Aku dhewe kira-kira. Pokoke woe iki akeh lho gembel lho. Ono wong sak wit iku 1000 ya. Padahal iki Ngawur 10 wit kon. lho akeh lho iki lho. Lah ping 10 wit piro? Ayo. Ngono. Wis tak iki aja kakek ngomong pokok tak duwiki. Iya. Ah, lek jak wis mani iki kok badine akeh. Lah Kok iya. nang duwik ono wis. Iya. Ngono wis. Wong rasane cek banter daripada akeh. Duit lakon gowo apa sih nak duit Lah nak? iya nakekno nyom. Hitungan. Pira? Polo, 20, 30, 50. Pak Polo iku Pak Bayan. Pak Polo iku. Aku njaluk saksi Polo barang. 40. Aduh, wis. 200. Ya, 250. Ya, tak gawa dhuwit ya. Ya wis. Wis pokoke iki peno. Wis. Jarno gak apa-apa peno duwe ya gak Ya apa-apa. urusku iki. Peno dhewe ya. Ya, pokoke kon dodol aku tuku lho ya. Ri tinggal. Lah, kita kayak persen. Tinggal Nori. Gak tuku rokok lho ya. Piro? Wis iki 1000 lho. Wah, wong sing ngobong-ngobongi Wis paman iki mangan. duwe becak 500 200. Loh, aku lho kene lho kon ngono lho. Lho, gak aku persene ya. Iya ta wis bal-bal lho aku isin lho. Lah gak ono elek ta wong terang-terangan. Iya. Yo, engko aku oleh persen teko peno lah engko ngusungi ya si oleh maneh. Wis iki tanding kanca 5 batu kawan wis ya. Kok ya kurang wong duit 250 kok 5.000 Enak kebat. dipaen kabeh mari dhuwit iki. Wah, aku iki dodol lho, bocah. Teket-teketan nang njaluk 50 wis. Wah, opo lho tekan-tekan harus 50 lho, tarik candek kene ri. Lah 50 dari. Lah nek kurangi tak njaluk paman kok, lah nek kurangi. Ya 7,5. Lagi sing 5.000 sing lurus tengah njaluk pamanmu. Ngono iku ae dhewe wis bebas teko iku. Awake dhewe ayo ngitung. Ya tapi sik senono dhisik tapi Ya, tapi krungu kayak gak aku pantes engko tawuran iki. Wis 10. 10 apa? 10.000 iki lho. Wis lek Wis tak. lho. Eh? Yo nemen-nemen nek Mbok kono leburan kok 250 kon bebekmu. ki 10 ku wis lumayan. Lek kok nek 10 aku njaluk persen teko peno aku poi 20 20 biji ta. 20 biji man. Lho, kon ngawur ae. Iki milik pamanmu wis Oh, lho. tek kok tak no kon niku. Kene nih. Wis ya 10.000 ya. Kon balik ta? Mlegi kene. Ya aku tak balik sih ya. Iya balik. Men rek. Ayo, Buk. Ya. Lah, lho buk ya. Lho tepake lho. Iya. Nah, ya apa ngomong ini? karo buk-buk lah. Cok kuatir lho. Kan mau njaluk piro? Njaluk 10. Aja pringisan oleh bati akeh iki rupane kan. Iki yo buk yo bek bingung. Nah, kon niron sapari ae kon niku. Ono aku malas men sabar ning. Oh, poli bola apa? Hah? Yo kan 2,5 setengah sih. Kon baklaran omah ora setengah iku. Oh, putola mbek dhuwit cek peliter iku. Lek ono tak nang warung dhisik ya. Iya. Mari ngono iki kok aku sing ngusungi. Iya. Ojo kelompokno. Gak. Sing kelompokno kok aku ya. Ya aku sing menek ta. Ya meneh, wis ngedol aku. Nah, kon menok nah. Iya cok kuatir wis lho. Cok beres. Pokok sing ngedol aku lho kok lho. Iya. Lho sing ngedol ya aku sih. Yo, kamu yo menek. Aku Lah gopo. paman ya yo tok ae. Oh. Ini pamanmu iku kaya ngono, Dik. Tak tinggal ya. Iya. Cok kekeran. Cak Basman, Apa, ngene apa? saiki yuk diunduh dhewe peno sing nang ndukur aku sing nang ngisor. Lho, lah kon gak melok menek. Lah apa kok wedok menek-menek? Lho, menek kon. Ya gak omong Cak Basman, Lah nek aku wong menek. lanang. Iso aku menek iku. Ayo wis tak tunjuk kene wis tak sunggi. Ngene nak ya, aku sugih ya. Tak sunggi ya. Aku nak dukur ya. Iya, peno wis tak ki. Ndang manjok Iya. kene. Gak apa-apa, Cak. Lho, nak kekermu apa Ya ya? sama. Nah, kekermu kok belapak kekermu nah. Tak ada, wis ya. Iya, Cak. Waduh, gede-gede rek. Lho, aku Ya nanti. aku dok iso nang teblokno, Cak. Lah, Hitungane. lah, aku gak sok bodol lah. Lah, aku gadul-gadul lah. Wah, ya apa lah? Ya apa itu kan lah? Tak bingung lah. Itu kono. Setong dadi satu, satu dadi satu seket. Cepet rek, masalah rek, masalah. Oke lah, keluar. Lah. Tong dua, telok teman temen, temun. Si raja pada raja, si sedang pada sedang, si Ya, ya. kenek pada kenek. Oh, keluar. Duh, ada Rantangnya man, Iya, kedagan. Nah, iku
Heh? Kadek kono. Kadek kon. Iya engko canggih pisan. Iya padha ae. Sik ta. Lho kok Padha madam, sing pecik padha pecik. kok ana wong menyanyi, Bre? Kok ana wong menyanyi? Sik ta. Iko lho. Ngene iko lho, ngene pa karo Cak. Itu pa karo kok apa-apa. Lho, Bajing. baju kok sawono gedene. Apa? Dudu bajing iki, Dik. Apa iku? Hah? Walah, celeng. Caleng iku gak iso menek. Gak sampe tapi delok irunge. Gak iku. Tamaran. Budeng. Heh? Budeng. Masa budhe kok kelamben? Heh? Loh, Kok gak ada buntute kok? Nah, marena. Nah, sing do ngisor kok. Wong. Lho, wong e. nah, ana uweng. Nah, ana uweng. Ana uwir. Oi. Kudu wae. Sapa kene? Nah, ana uweng. Oi. Nah, aku sugina. Nah, aku sugina. Gak gelem mudun, Dik. Lah, sugina. Ada salah. Lho, wong are. Uang logor. Uang logor. Lho, Nyugi gak tepak. Ki banyak no. Oh, benyak-benyak to ana uweng. Ana wong. Kono benyak-benyak to ae kono. Paseman are. Nggih kula. Kon nyugi gak tepak ngono kono aku. Paseman. Aku Sik ta. Lah kok ketek-ketekan? ketek-ketekan yo san bede-bedesan ah. Kula, Dik. Heh? Kula, Dik. Rasaku budeng iku, Mang. Lho, Kon budeng lak ndelok irunge wis kaya budeng kon niku. ngawur Iki lak ae. sing ngontrak omah geger iko sing iki. Iya. Gak ada bojo. Apa sampean iku penekan iku? Lho, penekan lho, pengunduh iki pelem. Lho pelem le. Udah, Po. Gerang-gerang plingkrangan. Lah iya, ngunduk lak ndelok-ndelok. Apa? Lan apa sampean nundui? Lho poku. Nek njaluk iku ngomong. Lho lah ngomong jaluk. Ngomong dhisik. Cak Sokran, aku njaluk poe. Niki pun barang dagangan niki sing gede, gede, sedengan, niki sing rada cilik gulane nggih dhewe-dhewe. Lho, Iya, diatur. dagangan ya dagangan. Ah, terus apa? Poe sinten iki? Lagi poe so. Kula. Lho, Pret. poe sapari. Heh? Poe sapari. Poe sapa? Sapari. Empret. Lah terus iki pas apa? Pas apa? Iki poku. Empri. Oh, mari empri. Ya Iki apa apa, Bu? diakoni kok Ngene lho, Kran. Tegal aku iki. Ngene lho Kran ya. Iki bojo kula Wis buah-buahan. serone aku bojo penuh lah apa dodon aku. Lho cek ro. Bayu bare aku bojo penuh. Lah ya kan iku melek aja merem ae cek ro. Saiki wis wawo ae Wis dipamer. wae dipamer-pamerno ben gak wawo ya. Pecicilan kok gerdu. Niki ngeten lho Kang Senen nggih. Dadi sampe jelas nggih. Kali markaban. Sapari dodol luwe tepo. Gak wite pokoke wae didol aku. Ditebasaken sampean. Tepasno. Nebas kula nebas, Dik, Ngono lho. nebas. Sampean poe iki tuku nang ndi? Lho, Sapari. Hah? Nebas Sapari. niki. Tuku nang ndi? Sapari. Hah? Tebas nang Masalah. pundi? Sik Kak, aku sing maju. Kula budek wonge. Tuku nang ndi peno? Ngeten nggih Mas nggih, Kak nggih. Kak Sokran nggih. Niki kula nebas 250.000, 250 niki. Gandane Gak main, sinten? Mas. Gandane Sapari. Lah duwenya dikekno sapa? Sapari. Heh? Beri lagi Sapari. Kok lancang? Lo kok lancang Kenapa lancang andian Sapari? Lah ana apa wong niki Tegal kula? Tidak apa kok aku sembayar 250. Loh. Ayo tak diangkut Kak. hop. Setong tadi aduh. Oh, desa setang-setong ae. Telak tadi. Hop. Hop. Apa dono wong ngitung sampai gopo kabeh e? Kono kula apa niku Kran ya takno. Lho, kelapa-lapa iki Tegalku iki. Mas tegal-tegalmu aku tuku Sapari ya takno. Iki pelenku. Pelemku kapan kok nandur? Loh. Lho, Ya napa sih? aku nandur laporan peno kono. Ya kalau laporan ngono. Pak Cep aku nandur pelok, ngono ta? Iya ta? Ya apa? Pak Cep aku nandur pelok tadi po ngono ta? Heh? Kawur ae kok niku. Dan kula Cak Basman. Wis saiki nek kon gak terima ngurusan Sapari kono Loh, pokoke urusan aku Sapari pundi apa iki. sih? Iki Pun tepas dilang lho nggih niki urusan lho, pun dilang lho. Ya apa gak dilang dono 250. Oh, barang kulaan. Iki 250 iki duit peno. Duit kula. Tuku nang Sapari. Nggih. Tapi po iki Tegalku. Gak ro jawane pokok aku wis ngerang wis. Saiki ngene, nek pancen iki Tegalmu, Iya. hak milikmu, nek kon sing kurang ajar iki Sapari. Lah nek ngono cek diurus sampai Digoleki mawon sampean. Iya saiki ngene ya, Bu Parena. Iya. Pelem iki aja didol dhisik. Iya, iya, Sebab iki terus? lak- Oh tak jual dhisik. Aja didol dhisik. Dijano, Saiki Dik. ayo diurus nang nggon Sapari. Oh, lak ngono, Kak? Iya, ayo rono. Biasa Sapari nek warung lho gerdu. No, ayo terus. Ayo kandang Sapari. Ayo, Mas, Ayo.
Marung rek. Nyambut gawe marung wayah rendeng-rendengan. Kanca iki gembruduk. Kan sing mbayar. Lah ya apa wong ndelok kanca jeneng wayah rendeng-rendengan. Udane nyelek bayare gak ono blas. Lho. Lho. Duh, wis suwe rik kene. Sapari. Ya semangan-mangan lho. Apa? Duit didum kene lho kok. Didum ngono. Tapi sing marung jadi dipakai. Kok tak bagi dhewe pokoke mangan-mangan no. Apa iki? Kan ini Masakan. butuh apa kan iki? Ya butuh Kopi ta? Campuran. Kacang hijau ta? Campuran. Campuran. Iya. kacang kadal kan. Kacang kadal kon niku iso Gula ae. campur kopi terus banyu wedang-wedang. Wedang. Wis kakek didik ae separuh aja. Wedang kopi ta wedang jahe ta wedang kencur. Ya Pak, jaluk wedang apa? Apa? Iki warung nyar lagi lho. Kalau ana kunci pepet ya. Sing marung gak kuat. Kalau ana kunci pepet. Gak ono. Wah, pernah ku Kano. warung kok. Jahe. Jahe ono. Saya kano. Lewat wedang jahe gak ada gula, Cak. Hah? Wedang jahe gak ada gula. Ada gula ta? Iya. Kopi ae. Kopi campur jahe. Kopi jahe. Kan ndok. Ya. Ndoke durung ngendoki pitike. Ya piti ae dicampur jahe. Anu iki segono apa sing ono? Akeh segone. Gogolong? Sego golong. Iki nurut lah bancaan iki. Lha nek iki sembarang iki sing Iya, botone ono ngono. Warung serba ada. Lho, ngono lho. Serba ada, serba guna, kadang-kadang ge marung, kadang-kadang ge Joko bengi warung. Sanane. Sanane. Terus awakmu iki butuh apa? Sego apa? Sing sego anget ae wis. Sego anget ono. Sing setengah anget ono. Sing anyep sego kae banyu ya bukan. Ono lho. Ngono kok ono tok iki warung ta. Wis garingan ae garingan. Garingan. Sego putih. Sego putih. Iwak ndok adik sendok. Sendoke diselang arek-arek men durung dibalekno. Ya gak enak ya. Kano. Tapi lho ngarepe warna Fitri warung iki. Lho cek buruk mbangun iki wakeh entekku iki. Lon diganti warung Surabaya cak amin tohan. Lho iya pancene. Kadang-kadang anak-anak ludruk iso liwat ini. Ada alamatnya dicantumno. Iku nek arep bantuan teko arek-arek iki. Amin toh hari teko laban. Lho, ero awakmu. Iya. Oh iya jane nggo laban rek. Ya apa kabare Jimmy apa Jimmy? Wah wis saiki menter saiki rek. Waduh ae. Watuk terus sakno aku lho. Iki diwedangi diomongin tok ae. Lah awakmu ngajak omong-omongan mbek aku. Aku teh anget. Teh anget Wis terus teh tok. segone rawon ya. Ah, rawon. Sego rawon. Kenapa segone ri? Ada iwak ta? Ada iwak. Lah ono duduhe tok ae, Cak. Ya. Duduhe tok. Ya ambek iwak, Cak. Duduk iki ngono macam-macam, ono sing asin, ya. Ono sing setengah asin. Asin ae cek ndang bludrek. Wah, ya sing biasa ngono, Sing Cak. biasa ta, iya. Ri mangan apa, Ri? Sagu. Gak apa-apa jawa mangan. Iya, Ri. Awakmu sagu iku ngirian, Ri. Nah irian niku pancen botone sagu kabeh. Lho bubur ketanira kaya sagu. Lah masih sapa-sapa mangan sagu lah gak apa-apa wong panganan. Wis sagu, bubun apa bubun. Kamu muni bubun aku, Ri. Jalek sapari jalukane angel-angel wis aja anu wis mangan meja mari, Ri. Sembarang dipangan apa sih wong ora jajan iki. Rujak-rujak ono, Cak, rujak. Ono. Bojone rujak apa? Rujak ulek. Ono rujak ulek ono. Iya. Jenang gula. Ono sembarang ono akeh. Jenang gula ono. Ono. Kecir-kecir. Ono. Gula nyanyian kabeh iki. Rujak cengur. Rujak cengur. Mas sayang, Ri. Cengur bahasa mana? Sayang Ri cengure Ri. Apa? Benteken cengur arene. Lah cengur pun apa? Kari lambene. Kok iso? Iki ono anu wekno sego rawon Sego rawon, karo iya. teh panas. Teh panas. Susu panas mana tadi? Susu panas. Ah sing adem ae panas Oh, ya panas. ojo gak enak adem Ri. Gak enak Ri. Adem iki gak Ya enak. anget-anget. Wah, cik durung panas Ri. Nek kono njaluk anget-angetan. Durung nyumet kompor ya aku Ri. Iki warung opo karepe? Wis sing cedengan ngene Cedengan cedengan. wis, Ya wis. Iya. Anget ta? Ya. Anget kuku. Sanget ae anget. Anget. Anget ae. Iya. Ya iki dandang iki tak ndukur kompor. Heeh. Terus dandang iki jok kono, ngono lho. Ciri ngomong kemana Ri?
Dandange jaket ndukur kompor. Iya. Terus dandange Jokono. Aku njero tantang ngono ta. Kon niku nak ya gak dadi menungso. Jokono aku. banyu. Dijoki banyu apa air iki? Cak lek mboten orkes iso ngono. Duh. Aku iki orkes iso. Sopan kowe. Aku tahun banyu kok takon orkes. Iso. Oh, iso lho. Sebab warung kene lak arek-arek lak gelek rene. Lho arek iki pose nggo kene iki pose. Oh, pose. Pas nggon iku lho. Ya nggon ya wis. Nggo kene kuwi arek nak Wis nganggur. yakin tang wedange kok ngomong ae. Kanca dhewe gelek ren. Belak arek-arek iku. Sopo ae? Jamal bareng. Iya. Tapi biasa saulan pisan Markeso rene. Markeso. Mesti. Wirai. Lho ya. Winginane rene wirai. Iya wis. Mbak iku sapa iku? Wis entek piro lho, entek piro. Kena iki dodol banyu ta dodol omong. Wis akeh entek piro durung mangan kok entek piro sapari ki Itu omong. ngendrek. Dhisik kok mangane kari ngono lho. Sing ngemplok iku kapan? Lho lagi ki mangapa lho? Wong sing ngomel tok dadakno. Wis akeh nang godhok-godhok ngono lho. Iya wis. Gak gawe pegawe ta? Akeh mburi, mosok pegawe nggo ngarep kabeh. Kan pelayani ta? Akeh nggo kono lho. Ono kok iso akeh. Cara niku macam-macam, istilah kuwi ku akeh. Ben-ben aku tak rene maneh, aku tak mbutuhno kendang. Iso mbutuhno kendang. Kendang iso. Sing kiri ta sing tanggung ta sing iku sing warang ora. Wah iki bagian kemiso iki. Bagian kemiso sembarang iso. Aku tak namburi dhisik ya. Iya. Kon kene tapi mbak was-wasan arek-arek ya. Ya wis. Nek ketok mlaku lah gak gawin ya. Iya tak awe, tapi aku sing bayari lek ngawe wong kulian. Kene iki banyune banyu sumur lho. Wis duit emang lho ndiri Wis ta iki lho. Ya tapi ojo sakmono kok. Urung anu kok. Pira-pira selawe ta. Ya selawe ngono pantes rek mosok Ya, 5.000. wis selawe mkon dhisik. Man. Iki apa iki? Man, mangan-mangan. Mangan kene, Bas. Mangan-mangan ngawur ae kon iku ono rezekiku. Kene mangan, Bas. Ayo Buk, mangan Buk. Etese nek ngomong. Iya. Ayo ngomong ngono. Beli pesenan 250. Baleni duwe. Lho iki Pak becak kurang 250 ka ono lho. Iki njaluk wak Bali, ngono lho. Oh, Wak Bali ta. Ate mangan wak Bali. Dhisik ta, Bu. Iya lungguh dhisik ta Tapi lungguh dhisik. penolak oleh koyo gede jange. Lho, Bas. Lha iki. Lho sabar. Ya iki Oh, apa? sokran. Iya. Ri, Apa? heh? Aku tak suntik dhisik. Oh, kakak. Ini. Kene lo mangan-mangan dhisik lah apa suntik. Nah, kene ri kene. Lho, lho. Rematik kuku mati. Pak, wis tak gampang aku tak suntik no. Kok dilek mbak kerto lo mau ngomong ngono ae. Wis aku tak pijeti engko. Ono parlu ta? Heh? Ono parlu? Ono perlu kok parlu. Ono perlu sampe sapari. Mari oleh rezeki, ngomong aja. Ono aku sapari ku akeh lho, sapari gak aku tok lho. Ya iki sapari kon iki. Sapari tuwowo ono. Iki sapari kon kok. Sapari pancak kendang ku ya ono. Sapari kon kok iki. Oh aku ta. Iya. Sabar dhewe ya dublek kon-kon sing ngomong liyane. Apa ono acara ta? Lungguh kene ri sapari. Lungguh tak lungguh ri sapari arek ganteng anak wong gendeng ya. Yang lo genang Apa aja. lah apa? Kene Saksenan lho. Iya iya no kene ae ya. Heeh. Kok apik dik kon. Kedian kan apik kancamu kan tahu masa nyalai kon sih aku. Manis. Pinter kon. Nah, lulusan apa SMA? Pinter kon ya. Pinter, sekolah. Sing kondol iku pelem. Sing kondol iku pelem ta? Ero ta? Reru. Iya. Iya kan yang edan ya. Iya. Pinter, Cak. Lah ya wis pelem sing nebas kon ya. Oh iya kan, ya apa ngarane dhek bodoh are. Lah pelem iku tinggalane pamanmu. Hah? Tinggalane paman. Masare nyandak paman-paman ta. Lho kak ngono pelem iki tinggalane pamanmu ta. Enggak ya, Pak. Tinggalane bebekmu. Dudu. Lah kok kondol, Dik? Lho, iya. Wek sapa iki? Heh? Wek sapa iki? Ya jarine nekmu jarine. Ayo wekku kok dol. Kok dol? Butuh duit kan aku. Heh? Butuh duit. Butuh duit kon dol. Heeh. Dol kabeh apa sak omahe? Lha apa ululu ta? Kok lulu lah iki wong Tegalku, pelemku kok kon dol. Lho kon izini ta enggak? Lah kata izin wong iki wekku. Lho lek kon izini ya karuane, gak apa-apa. Kok karuane wis kadung di kroyo ambek baseman ndukur pelem kono arine. Ayo, Paling balik larang ya 250 kan? Heh? 250. Lah iya kok lancang iki wong tek sokran kon dol, Tak kena kertola selawe. Aduh, temenan peno pinter golekno batine cacake peno. Aduh. Bati apa, Bu? Ngawur ae kon iku. Meneng kok Kak iki Ya, pinter apa? Cak sapari ku golekno batine aku Iya. minta anu. tak Untungnya kasih kan makan. akeh, Bu. Aduh, temenan mau teko bruk iku waduh wis ono blok ngono. Terus Iku filme iku batine akeh kok. Temenan dek. Bae. Coba ya apa? Ngawung-ngawung ngono sing nyawat buak ngono. terus nelebok. Aku lokur. Aku lokur. Gopo kabeh iku, Mang. Karo sing nyawat. Sapa nyat, Mang? Aku. Takno. Kok aku sing nyawat. Ya apa, Ri? Iya ya. Ayo, kon kudu Aku sing tanggung temen, Ri. jawab. Tanggung jawab kon.
Wis tak dol iku. Cucuke sapa iki? Cucuke. Ayo. Masih kadung kon cek iki Basmanono. Cucu iki sapa? Ya aku aja. Sampai sapa maneh Aku wong? suwiwine. Oh, kon melu ae Sampai kok. duwe gak tak pangan ijen. Apa sapa? Kartolo selawe. Ri kon iku salah ri. Lah karine ya gak aku. Sapa? Keluargaku. Lho padha ae iku. Wah iki salah ri. Wong duduk barange Ya apa? Barang sapa? Ayo duduk barang iki. Jadi barangnya siapa? peduli dipangan cocok pangan suwi pokok duitku 250. Balik, Iya, balik, iki balik. karine jek ono kok ya. Iya, terus Kowe emang kabeh piro? 250. Nah, iki karine 50 iki. Oh, karo saya kecek akeh kari ini. Lho, sing 100 sing kok gampang tak kena larisan ngarepi tak. Oh, gak iso 200 ae. Ojo arisan wis didol maneh. Oh, 200 saya kedadakno ngawur ae kon. Kon yang ngono lho ya apa kon niku? Kon niku kok sampe ngewangi sapari ngewangi paman. Rohku mang diomongin no embong jare iki duduk poe safari. Lah roh ngono lha apa aku gelem. Lha iku wong Tegalku ari rek Ngerti, poh peno. Poe Aku dorong sokran. tua lho iku. Nek Cak Basman njaluk balik dhuwit, aku yang njaluk balik pencet. Pencet. Balekno nang witik kan. Ah, koloten. Pencite koloten, munggah koloten. Oh, pencet kok dikolot. Dadakno ngawur Apa sih ae. dikolot aku gelem pokok gak sitok le ngolot. Duwe iki jek woto. Lho tak balekno, Bas. Ablak. Ya, tangkep ya sing selawe nek Kartolo. Lho, sing selawe apa? Kon saiki urusan mbek sokran. Iya iki lho. Iki repot tipe Ya, wis. ponakan dhewe, Cak. Nah, saiki Masa mentok lo atene. wis, pokok ponakan gampang. Sapari yang ngono pokok baleni Iya, duwe. iya, iya. Sokran yang ngono, Kran. Iya. Aku ngerti nek iku barangmu, milikmu, hakmu. Ya rono saiki kita. Iya, anane Roy Mas sebab Sapari sing dodol. Terus Lah saya kan yo sepuret. sepurut. Yo sepuro. Minta seporan nah. Yang yo Lho sepuro gak iso kan. saiki lah. Lah iki wis kadung penondo ta. Iya, iya. Lah iki tukun peno dhuwit nang aku. Oh ngono ta. Itu nah, itu Ya nah. padha ae. Padha ae. 150 padha ae. Lho gak iso. Lah piro? Iki sitok tok njaluk 1000 aku. Aduh. Siji. Ya gak tak tuku bab wis kadung Apa jeblok iso? kabeh. Gak dituku takon ngantil lo mendokur. Ya apa nek ngantilno? Lah ya apa lek ngantilno? Lo karo jawaan Ya nih. ngantilno dhewe lah. Oh, ngawur Sing apik ae. wis. Lek panjenengan 250 nang safari nang peno 400 ya apa. Duwe maneh sih Tolong ya apa tolong rek. Iki ora teng ae. Oh ngitung kok ae. Gak ya wis. Wis bapak wis sabar 250 tong tanding kanca padha ambek Ah, ya wis, Aku ngono. gelem 250. Nah, wis Iya. beres ya. Iya, beres. Mana rilek duduk barang mojo didol. Ngerti ya? Iya. Susah. Kurane keren. Iki lah rame-rame iki masih gede iki warung iki. Kasih to mangan, kasih to Ya mangan. apa sih? Wis dicepakno kabeh wis mateng arene. Lho apa wis waret e? Waret ngomong-ngomong Iki warung. Aku gak tuku, aku ngluruk safari. Siapa? Apa sih, Rek? Lo karo jawane. Iki warung kok kena jogrok iki nggo. Niki napa niki, Dik? Warung. Oh, wayung. Wayung.